Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadratin Nabiyul Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wat tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ala hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wa malaikatil muqarrabin alaihimussalam wa ala jami'i arwahi ulama'il amilin wal awliya'i wasyuhada'i wassolihin wassiddiqin wa jami'i muassis nahdlatul ulama wa jami'i awliya'illahi ta'ala fi Indonesia wa ala jami'i arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyaikhi masyaikhini wa masyaikhina khususon Kiai Haji Izzuddin bin Kiai Haji Ahmad Zahid wa Kiai Haji Maimun Zubair. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ala hadrati Syekh Imam Az-Zarnuji rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Paslun utawi iki ikulah pasal fil istifadati ing dalam nerengaken ngalap faidah wayan bagilan seyogiane opo an yakuna nyenta ana sopo tolibul ilmi wong kang nuntut ilmu iku mustafidan wong kang ngalap faidah iku mustafidan wong kang ngalap faidah fi kulli waqtin ing dalam saban-saban waktu hatta yahsula sehingga hasil lahu kadwe tolibul ilmi opo al-fadlu keutamaan wal tariqul istifadati lan dalane ngalap faidah iku an yakuna nyenta ana iku ma'ahu sertane thalibul ilmi fi kulli waqtin ing dalam saban-saban iku ma'ahu sertane thalibul ilmi fi kulli waqtin ing dalam saban-saban waktu opo mihbaratun mangsi atau pena ya. Opo mihbaratun mangsi atau wadah mangsi. Opo mihbaratun wadah mangsi, wadah tinta. Hatta yaktuba sehingga nulis sopo thalibul ilmi maing perkara yasma'u kang ngrungu sopo thalibul ilmi sopo thalibul ilmi minal fawaidi saking piro-piro faidah al-ilmiyati kang bangsa ilmu kila den ucapaken man utawi sapane wong iku hafal man utawi sapane wong iku hafal sopo man Farromaka Melayu opo hafalan
Wa mana utawi sapane wong iku kataba nulis sapa man syai'an ing sewiji-wiji qarra maka tetep apa syai' qarra maka tetep apa syai' wakilalan den ucapaken al ilmu utawi ilmu iku ma perkara yukhadzu kang den alap apa ma min afwahir rijali saking piro-piro dawe para ulama min afwahir rijali saking piro-piro dawuhe para ulama li'annahum karena setuhune rijal iku yahfazuna pada apal sopo rijal pada apal sopo rijal ahsanama ing leuwih bagus-baguse barang ahsanama ing leuwih bagus-baguse perkara yasmauna kang pada merungu sopo rijal wayaqululanan pada ngucap sopo rijal ahsanama ing leuwih bagus-baguse perkara yahfazuna kang pada apa sopo rijal wasami tulan murumu isun asyaikhul adibal ustadza ing syekh al adib al ustadza asyaikhul adiba syekh al adib al ustadza Zainal Islami al ma'rufa kang den weruhi al ma'rufa kang den kenal kang den kinawruhi al ma'rufa kang den kenal bil adibi al mukhtar kalawan aran al adib al mukhtar yaqulu dawuh sapa syekh qala dawuh sapa Hilal bin Yasarin Syekh Hilal bin Yasar sapa Hilal bin Yasarin Syekh Hilal bin Yasar roaitu ningali isun an-nabiyya ing nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngucap hale dawuh sapa nabi li ashabihi maring piro-piro sahabate nabi syai'an ing suwiji-wiji minal ilmi saking ilmu wal hikmati lan hikmah fakultu maka ngucap isun ya Rasulullah a'id kula wangsul limari isun salah aid kula ngaturi wangsul panjenengan gitunya fi'il amar aid kula ngaturi wangsul panjenengan li maring isun maing perkara kultakang dawuh panjenengan lahum maring kabeh maring wong akeh faqala maka dawuh sapa nabi li maring isun faqala maka dawuh sapa nabi li maring isun hal ma'aka anatah tetep hal ma'aka anatah tetep ing dalem sertane sira hal ma'aka anatah tetep ing dalem sertane sira mihbaratun utawi wadah mangsik diulang hal ma'aka anatah iku tetep ing dalem sertane sira hal ma'aka anatah iku tetep ing dalem sertane sira hal ma'aka anatah iku tetep ing dalem sandinge sira
mihbarotun utawi wadah mangsi. Fakultu maka dawu isun, fakultu maka ngucap sopo isun, ma'i ora ana ing dalam sertane isun, ma'i ora ana iku tetep sertane isun, ma'i ora ana iku tetep sertane isun, mihbarotun utawi wadah mangsi. Fakola maka dawu sapa an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya hilalu he hilal, ya hilalu he hilal, la tufarik aja misah sirah. Al mihbarota ing wadah mangsi. Fa innal khaira maka setuhune kebagusan. Di pause lah bisa. Bisa. Bicara langsung bisa di pause. Itu jam siaran langsung. Dia kembali bisa terus. Penting. Ternyata sambil konsumsi sambil baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hilalu he hilal, la tufarik aja pisah sira, la tufarik aja pisah sira al mihbarota ing wadah mangsi. Fa innal khaira maka setuhune kebagusan iku fiha ing dalam mihbaroh. Iku fiha ing dalam mihbaroh wa fi ahli halan ing dalam wong kang gawe mihbaroh, wa fi ahli halan ing dalam wong kang gawa mihbaroh ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Wa wasolan wasiat sapa as-sadru Imam as-sadru asy-syahid as-sahidu Husamuddin
Husamuddin kang dadi padange agama. Husamuddini kang dadi padange agama. Ibnahu ing anak lanange as-Sadr. Ibnahu ing anak lanange as-Sadr. Syamsaddini rupane Syekh Syamsuddin. Syamsaddini rupane Syekh Syamsuddin. Opo an yahfadho nyenta apal sopo ibnuhu. Opo an yahfadho nyenta hafal sopo ibnuhu kulla yaumin ing dalam saban-saban dina yasiron ing setitik minal ilmi saking ilmu wal hikmatilan hikmah fa innahu karena setuhune yasiron fa innahu maka setuhune apalnya fa innahu maka setuhune ayah fadho kulla yaumin yasiron fa innahu maka setuhune ayah fadho kulla yaumin yasiron iku yasirun setitik wa'an qaribin lan saking zaman kang parek wa'an qaribin lan saking zaman kang parek yakunu ana opo yasir yakunu ana sopo opo yasir yakunu ana opo yasir iku kasiron akeh washtarolan tuku sopo isomu benu Yusufa Isom bin Yusuf kolaman ing pulpen kolaman ing pena ing pulpen bidinarin kalawan sak dinar bidinarin kalawan sak dinar liak tuba supaya nyatet liak tuba supaya nulis sopo Isom liak tuba supaya nulis sopo Isom bin Yusuf maing perkara yasma'u kang ngrungu sapa Isom fil hali ing dalam sanalika di dalam seketika fal umru maka utawi umur iku qasirun cendek iku qasirun singkat cendek wal ilmu lan utawi ilmu iku kathirun akeh fayan bagi maka seyogiane opo an layu toi anyenta orang nyia akan sopo tolibul ilmi al auqati ing piro-piro waktu wasaati lan piro-piro mangsa atau jam wasaati lan piro-piro jam wayaktanima lan nyenta jarah sopo ngerampasnya wayaktanima lan nyenta ngerampas sopo tolibul ilmi alaya liya ing piro-piro bengi alaya liya ing piro-piro bengi wal kholawati lan piro-piro kholwat menyepi wal kholawati lan piro-piro menyepi atau kholwat an Yahya bani Mu'adzin ar-Razi saking Syekh Yahya bin Mu'ad ar-Razi alailu utawi bengi tawilun kang dawa wala tuqosir lan aja nyendekaken sira hu ing lail bimanamika kalawan turwe sira bimanamika kalawan turwe sira wanaharulan utawi awan iku mudiun padang fala tukadir maka aja butekakan mengeruhkan atau ya fala tukadir maka aja butekakan sirah huing nahar biasamika kalawan piro-piro dosa sirah
Wayang bagilan sayukyane opo an yahtani manyentang rampas sopo tolibul ilmi asyuyukho ing piro-piro wong tua, asyuyukho ing piro-piro wong tua, wayastafi dalan nyentang ngalap faidah, wayastafi dalan nyentang ngalap faidah sopo tolibul ilmi minhum saking syuyuh, minhum saking asyuyukho, walaisalan ora anak opo kulluma saban-saban perkara fata kang fot opo ma fata kang pot opo ma iku yudroku den temu opo ma iku yudroku den temu opo ma kama kaya perkara kola kang wis dawu sopo ustaduna guru kami Syekhul Islami Syekh al-Islam rahmatullahi alaihi fi masyikhatihi ing dalam kitab masyikhatai Syekhul Islam fi masyikhatihi ing dalam kitab masyikhah Syekhul Islam kam pirang-pirang min syaikhin saking wong tua kabirin kang gede fil ilmi ing dalam ilmi wal fadlilan keutamaan adroktu nemu isun hu ing Syekhul Kabir wa malam perkara istakhortu kang amri bagus isun istakhortu kang amri bagus isun hu ing Syekh wa aqululan ngucap isun ala hadzal fauti ing atase ikilah perkara kang pote tertinggal pot ari pote tertinggal ala hadzal fauti ing atase ikilah perkara kang pot munsyian hale nyukulaken hadzal baita ing iki bait hadzal baita ing ikilah bait opo syi'run utawi iki syair diulang hadzal baita ing iki bait syi'run utawi iki ikulah syair lahfan aduh getun isun ala fautit talaki ing atase fote tetemu wong kang agung ala fautit talaki ing atase pote ketemu wong agung lahfan kalawan getun temenan lahfan kalawan getun temenan ma ora ana kuluma saban-saban perkara fata kang pot opo ma wayafna lan rusak opo ma iku yulfa den temu opo ma kola dawu sopo aliyun sahabat Ali karamallahu wajhah idza kunta nalikane anasira iku fi amrin tetep ing dalam perkara fakun maka anasira iku fihi ing dalam amr wakafalan wis nyukupi bil i'radi kalawan nengok an ilmillahi atau bil i'radi kalawan berpaling atau kalawan nengok an ilmillahi saking ilmune Allah khozyan apane khozyan inane wa khosaron lan rugiye wasta'in lan nyuwun reksa sira
wasta'id nyuwun reksa sira billahi ing Allah minhu saking i'rab lailan ing dalem wengi wa naharon lan awan siang wala budalan ora karena ora li talibil ilmi maring wong kang nuntut ilmu min tahammulil masyaqqati saking nanggung abot masakoh perkara yang berat min tahammulil masyaqqati saking nanggung masakoh wal mazillati lan hina fi talabil ilmi ing dalam nuntut ilmu wa tamallukulan gumandel mazmumun kang den celak ila fi talabil ilmi angin ing dalam nuntut ilmu fa innahu maka setune kelakuan ikula buddha ora karena ora lahu kadue tolibul ilmi minat tamaluki saking kumandel lil ustadi maring guru wasyuruka ilang piro-piro konco wasyuruka ilang piro-piro teman wa ghairihim lan liyane kabeh lil istifadati maring faidah ayo anyar lil istifadati maring ngalap faidah minhum saking kabeh kila den ucapaken al ilmu utawi ilmu iku izzun mulia al ilmu utawi ilmu iku izzun mulia la zilla kang ora ana hina iku maujud la zilla kang ora ana hina iku maujud fihi ing dalam ilmu la yudroku ora bisa den temu la yudroku ora bisa den temu illa bidzulin angin kalawan hina la izza ora ana kemuliaan iku mauzud fihi ing dalam tetep fihi ing dalam tolibul ilmi qala dawu sapa alqailu wong kang ngucap aro ningali isun laka maring sira nafsan ing nafsu tastahi kang kepengen sira ulang aro ningali isun laka maring sira nafsan ing nafsu tastahi kang kepengen opo nafsu antu izza ing nyenta mulyaaken sira antu izza ing nyenta mulyaaken sira ha ing nafsu palasta maka ora ana sira iku tanalu merkoleh sira al izza ing kemuliaan hatta tuzilla sehingga ngasorakan sira hatta tuzilla sehingga ngasorakan sira ha ing nafsu pasal yang selanjutnya tentang mengambil manfaatnya, seyogyanya bagi seorang penuntut ilmu itu mengambil manfaat di setiap waktu sehingga di dalam waktu itu menghasilkan keutamaan dan menghasilkan jalan untuk mengambil manfaat.
Ini dilakukan dengan selalu membawa catatan. Ya. Bagi seorang pelajar itu seharusnya membawa ballpoint dengan buku kecil. Ya. Jadi ketika setiap ada ilmu, setiap mendengar ilmu pengetahuan, setiap mendengar keterangan tentang yang sifatnya ilmu pengetahuan itu buru-buru dicatat, ya. Supaya ya maksudnya supaya mendapatkan pengetahuan yang baru dari siapa saja. Kalau memang misalkan takut lupa atau keterangan itu baru, buru-buru dicatat supaya jangan lupa dan nanti bisa dibaca. Ini ada pepatah, ada pepatah, man hafidho farro wa man kataba syai'an qarro. Barang siapa yang menghafal maka tidak akan lari. Maksudnya berarti diikat. Jadi ilmu itu ketika dihafalkan maka diikat di kepala. Maksudnya tidak akan berlari ilmu itu ketika ilmu itu dihafal. Dan ketika si pelajaran atau ketika mencatat tentang sesuatu ilmu, maka ilmu menjadi tetap selalu ada. Itu maksudnya. Diulang, apabila ilmu pengetahuan dihafal maka tidak akan lari karena diikat dengan hafalan. Dan apabila ilmu itu dicatat maka akan menjadi tetap karena ada dalam bentuk tulisan gitu. Dia nama banyak ceritanya, banyak cerita. Dan dikatakan juga ilmu itu adalah sesuatu yang diambil dari ucapannya ucapannya ulama. Jadi diulang, ilmu itu adalah perkara yang diambil dari ucapannya ulama. Mereka itu hafal tentang ilmu pengetahuan. Nah, hafal tentang ilmu pengetahuan itu lebih baik daripada sekedar mendengarkan. Dan berkata itu lebih baik daripada menghafal. Maksudnya kalau belajar itu sebaiknya dengan cara, terutama belajar agama ya. Kalau belajar agama itu sebaiknya dengan metode atau cara yang dilakukan oleh santri-santri NU. Jadi gurunya memegang kitab, santrinya juga memegang kitab. Itu sebab referensinya jelas. Terus belajar ilmu itu betul-betul dari sumbernya. Jadi tidak ngawur kemana-mana. Jadi ketika ngaji kitab Ta'limul Muta'alim, ya sudah, bicara tentang apa yang ada di dalam kitab Ta'limul Muta'alim. Kalau
Kalau gurunya tidak baca kitab, muridnya pun tidak pegang kitab, nanti akan ngomongnya kemana-mana. Sehingga apa yang dipelajari itu kemana-mana, sehingga sulit untuk mengingat, ya, sulit untuk mengingat dan tidak fokus kepada satu pembahasan, ya, kepada satu titik pembahasan. Dan yang dikhawatirkan nanti akan banyak bicara dan akan si pendengar itu akan kacau tentang apa yang diucapkan, sebabnya kemana-mana itunya dan tidak jelas referensinya untuk itu. Nah, ini yang sedang terjadi di zaman akhir. Banyak pengajian ustadz-ustadz yang ngaji dalam bidang ilmu agama tapi tidak memegang kitab, sehingga banyak terjadi menceritakan orang lain, ya, menceritakan orang lain dan khawatir akan menceritakan kejelekan orang lain atau paham lain, sehingga akan memancing si mustami, si pendengar menanyakan hal-hal yang terjadi di zaman sekarang, yang kaitannya akan menanyakan tentang hukum-hukum apa yang dilakukan oleh orang lain. Dan yang dikhawatirkan itu akan mencela ahli-ahli ilmu yang lain. Dan ini sekarang terjadi, ya, sekarang terjadi. Nah, urang mah sebagai santri, jadi alangkah baiknya ngaji itu dengan mengaji kitab. Jadi tidak ngaji seperti yang dilakukan dengan cara tidak memegang kitab. Jadi ustadznya, si penceramahnya tidak memegang kitab, santrinya pun, si pendengar tidak memegang kitab. Jadi makanya kalau orang-orang NU, ya, kalau orang-orang NU, terutama anak mudanya, terutama dari usia SD, SMP, SMA sampai usia 30 lah, ya, itu tidak mau mengaji kitab kuning, jangan heran nanti NU akan habis, terkikis. Dan jangan heran kalau nanti terjadi orang berkata tentang ilmu pengetahuan tanpa dalil yang jelas, tanpa dasar yang jelas, ya, nanti akan bicara tentang ilmu pengetahuan itu nanti ngawur, nanti berdasarkan pendapat sendiri. Dan ini sedang terjadi, ya, ini sedang terjadi. Makanya aneh, kadang-kadang ngajinya online, tidak pernah ngaji kitab, hanya sekedar ngajinya mendengarkan, tapi merasa beli batu coba, tapi merasa sudah bisa tentang ilmu agama, sudah bisa tentang ilmu pengetahuan, dan sudah merasa sudah mendapatkan hidayah dan sangat pede akan masuk surga. Dan selanjutnya, fayan bagi an la yudhi'a al-awqati wa sa'ati wa yaghtanimal layaliya wal khalawati. Dan seharusnya seorang penuntut ilmu itu tidak menyia-nyiakan waktu, dan per jamnya jangan disia-siakan.
digunakan untuk belajar. Kalaupun istirahat, kalaupun tidak membaca, paling tidak dipikir. Jadi apa yang tadi dipelajari atau apa yang tadi dibaca itu dipikir, diangan-angan, dengan dibayangkan. Jadi apa yang telah dipelajari dengan guru atau apa yang telah dibaca dari kitab itu diangan-angan, dipikir-pikir, diingat-ingat, seperti orang ngelamun, berpikir, ya, gitu. Dan juga hendaknya seorang penuntut ilmu itu merampas, maksudnya menggunakan malam itu untuk belajar. Dan diusahakan sering menyepi untuk belajar. Sebab di tempat yang sepi, tidak banyak suara, di tempat yang hening, itu alangkah baiknya untuk belajar atau untuk menghafal pelajaran. Ini ada pepatah dari Imam Yahya bin Mu'adz Ar-Razi. Malam itu panjang, maka janganlah engkau pendekkan dengan tidurmu. Ya, diulang. Kata Imam Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, malam itu panjang, janganlah engkau pendekkan malam itu dengan tidurmu. Dan siang itu terang, janganlah engkau gelapkan siang dengan dosa-dosamu. Dan selanjutnya, wayam bagi ayat tani masyuyukho wayastafida minhum walaysa kullu ma fata yudroku kama qala. Dan seyogyanya seorang penuntut ilmu itu merampas ilmu-ilmunya orang yang sudah tua, ya, mengambil pelajaran dari orang-orang yang tua, bisa mengambil ilmunya, ya, bisa mengambil ilmunya karena orang tua sudah belajar, atau mengambil pelajaran dari pengalamannya sehingga dijadikan pelajaran. Paham ya maksudnya? Jadi mengambil pelajaran atau mengambil ilmu dari si orang yang sudah tua dan mengambil pengalaman. Kalau santri mah berarti belajar kepada santri senior. Ya, santri yang lebih dulu mondok. Jadi mudzakarah, muhadzarah, munazarah dan mutoroha itu dengan santri-santri senior. Jadi minta sharing atau meminta ilmu-ilmu pengetahuan yang belum dipelajari. Jadi minta diajarkan kepada santri senior atau cerita pengalamannya dijadikan pelajaran begitu.
Ini ada pepatah, ada makalah dari Sayyidina Ali. Kata Sayyidina Ali, "Idza kunta fi amrin fakun fihi wa kafa bil i'radi an ilmillahi khazyan wa khasaron." Kata Sayyidina Ali, jikalau kamu menghadapi suatu perkara, maka tekunilah ia. Berpaling dari ilmu Allah itu cukup akan membuat hina dan menyesal. Mohonlah perlindungan Allah di waktu siang dan malam agar tidak melakukan hal-hal tersebut di atas. Ya. Diulang, kata Sayyidina Ali, jikalau kamu menghadapi sesuatu perkara, maka tekunulah iya. Jadi kalau Allah mengondisikan kita untuk berdagang, maka tekunilah dagang itu sampai betul-betul berhasil. Kalau kita ditakdirkan mengkondisikan kita menjadi seorang santri, kadang-kadang kan kita tidak sadar dulu sebelum mengaji sekarang jadi seorang yang diberi kesempatan untuk mengaji kitab. Apa aya kepikiran baheula? Pernah hayang mondok, tapi kan karena tidak ada biaya dan lain sebagainya. Ternyata sekarang Allah menakdirkan kita belajar seperti ala pesantren, membaca kitab. Apa yang diajarkan di pesantren itu persis model kieu. Persis kitabna, metodena. Metodena persis. Apa yang dibaca di sini sama seperti di pesantren. Mana batuna? Anyar eta. Apa yang diajarkan di pesantren itu persis sama. Nah, kemudian kita tidak punya impian dulu untuk bisa ngaji. Berarti kita dikondisikan pada takdir mengaji. Maka tekunilah ini. Ya, tekunilah ngaji sampai bisa. Berpaling dari ilmu Allah itu cukuplah sesuatu perkara yang hina dan akan menyesal. Misalkan aya orang sekeliling di dia, aya pengajian temilu ngaji, misalkan ya. Orang di sekeliling ieu aya pengajian kitab temilu ngaji. Pokona teu lah nya. Teu ikut ngaji, teu ikut nimbrung. Nanti pasti suatu saat akan menyesal. Cukuplah. Perkara yang sangat disesali itu adalah lari dari ilmu Allah. Dan cukuplah kehinaan itu adalah berpaling dari ilmu Allah. Gitunya. Penyesalan itu yang salah satu penyesalan yang hebat itu kenapa dulu tidak mengaji. Dan kehinaan itu adalah kenapa dulu tidak mengaji itu. Cek Sayyidina Ali. Ya nanti silahkan dibuktikan nanti ya untuk orang-orang yang tidak ngaji. Tapi orang yang ngaji jangan merasa bangga. Sebab kemarin itu waktu bab awal, orang itu mulia dengan ilmu dan amal. Ya. Orang itu mulia dengan ilmu dan amal. Tapi itu juga tidak cukup untuk memuliakan manusia. Tetap ilmu dan amal harus ikhlas. Tanpa ikhlas, ilmu dan amal tidak akan memuliakan seseorang. Ya, bagi orang yang berilmu, bagi orang yang beramal itu juga jangan merasa bangga. Tetap harus muhsinin atau harus mukhlisin. Jadi harus jadi orang yang ikhlas di dalam melaksanakan ilmu dan amal. Jadi yang bahagia itu orang yang ikhlas.
Ya tapi tetap orang yang ikhlas harus ada ilmunya. Ikhlas nabungkul tanpa ilmu ngaco. Nanti akan kafir zindik. Orang ibadah tanpa ilmu pengetahuan akan kafir zindik. Ya tiga-tiganya harus diraih, ilmu, amal dan ikhlas. Baru orang itu akan mulia. Tanpa itu non-sense. Terus ini akan saya sedikit menambahkan, ya terutama yang ikut ngaji online. Kemarin itu episode kemarin itu dijelaskan tingkat kemuliaan, tingkat kepandaian seseorang ketika mencari ilmu itu diukur dari tingkat kesusahan dan kepayahan di dalam menuntut ilmu. Nah, alangkah baiknya di dalam menuntut ilmu itu ulama-ulama terdahulu dan memang ulama-ulama kita di Indonesia itu belajar itu ke tempat negeri orang. Maksudnya tidak belajar di daerah sendiri karena tingkat kepayahan, tingkat kesusahannya pasti berbeda. Sok maneh ayeuna mondok Kalirboyo pasti beda dengan ngaji di dia. Tingkat kepayahan dan tingkat kesusahannya akan lebih berat di Lirboyo. Nah, nanti akan lebih hebat karena tingkat kepayahan dan tingkat kesusahan di Lirboyo itu sangat berat. Nah, yang akan dihasilkannya pun akan setimpal dengan kesusahan dan kepayahan. Itunya. Jadi alangkah baiknya menuntut ilmu itu di negeri orang, maksudnya keluar daerah. Sumatera ke Jawa, misalkan Sulawesi ke Jawa dan lain sebagainya. Terus saya tambahkan, carilah ilmu di tempat yang Allah berkahi tempat itu. Di Indonesia, tempat yang Allah berkahi itu adalah Jawa, terutama Jawa Tengah dan Jawa Timur. Kenapa Allah berkahi? Karena di Jawa Tengah dan di Jawa Timur adalah gudangnya ulama dan gudangnya para wali yang ada di Indonesia. Makanya kenapa orang yang mondok di Jawa, terutama Jawa Tengah dan Jawa Timur, itu akan kemanfaatannya, kebarokahannya skala nasional. Ya, salah satu faktornya adalah Allah memberkahi tanahnya sebagai tanah ulama dan tanahnya para wali. Jadi di samping menuntut ilmu juga mencari barokah dari tempat yang Allah berkahi. Artinya, dan juga mencari guru yang lebih diberkahi. Dari sanad keilmuannya sampai ke Rasulullah atau sampai kepada ulama-ulama besar dan sampai kepada Rasulullah sanad keilmuannya. Makanya dalam dunia pesantren, santri Sunda, santri Jawa Barat setelah bisa ngaji di Cianjur, di Banten, di Tasik, di mana saja lah ya, itu suka tabarukan ke Jawa hanya untuk sekedar menyambung sanad ilmu dan untuk ijazah Jami'ul Kutub. Ya. Cuma untuk mendapatkan ijazah untuk diizinkan membaca seluruh kitab apapun. Karena memang yang mondok di Sundanya misalkan sudah alim jadi santri Sunda, kemudian tabarukan mengambil berkah ke tempat tanah Jawa dan mengambil sanad ilmu ke ulama Jawa, karena memang ulama Jawa itu pasti sanadnya ke Mekah. Kiai Maimun Zubair yang sudah alim di Indonesia, yang pernah mondok
di mana-mana itu mengalap berkah kepada tanah yang Allah berkahi di dunia, yaitu Mekah. Makanya Kiai Maimun Zubair tabarukan kepada Sayyid Muhammad Al-Alawi Al-Hasani Al-Maliki kan. Jadi mondoknya Kiai Maimun Zubair ke Sayyid Muhammad adalah mengambil berkah tanah Mekah dan mengambil berkah dari ulama Mekah. Makanya wajar kalau Kiai Maimun Zubair nilai kemanfaatnya internasional. Dan wajar kalau kiai-kiai yang melanjutkan studi ke Mesir, studi ke Mekah, studi ke Lebanon atau ke Baghdad, ke tanah para nabi, itu kemanfaatannya, kebarokahan ilmunya akan skala nasional, skala internasional. Kenapa? Karena tanah Jazirah Arab adalah Ardul Anbiya'i wal Mursalin. Kalau orang Indonesia mau mondok dan nilai kebarokahannya, nilai kemanfaatannya itu skala nasional, maka mondoklah di Jawa, tanah yang diberkahi karena tanahnya para wali dan tanahnya para ulama. Dan itu fakta. Di situ percaya ada seorang ahli ilmu untuk mondok ke Jawa, paling terkena tingkat kecamatan, tidak akan muncul ke permukaan. Pahamnya? Dan ini fakta. Makanya dalam dunia pesantren itu sering ada istilah tabarukan. Nah, tabarukan itu. Jadi satu, mengambil sanad ilmu, dua, mengambil kebarokahan tanah. Itunya. Dan pemahaman ini sudah lama sekali bagi dunia pesantren, dan ini memang dijalankan oleh kiai-kiai. Semua kiai-kiai Jawa pasti melaksanakan ini, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ikulah pasal fil waro'i ing dalam ngeraksa, atau fil waro'i ing dalam nerangaken warok, fil waro'i ing dalam nerangaken warok, fi halit ta'alumi ing dalam tingkah belajar, fi halit ta'alumi ing dalam tingkah belajar. Rawa nyeritakan sopo ba'duhum sebagiannya ulama hadisan ing hadis fi hadzal babi ing dalam ikilah bab an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu setuhune Rasulullah iku qala dawu sopo Rasulullah, man utawi sapane wong iku lam yatawarra ora warok sapa man, iku lam yatawarra ora warok sapa man, fi ta'allumihi ing dalam belajare wong, fi ta'allumihi ing dalam belajare wong, ibtalahu maka bakal nyoba, ibtala maka bakal nyobahu ing man sapa Allah Ta'ala bi ahadi salasati asya'a kalawan salah siji telu perkara, bi ahadi salasati asya'a kalawan salah siji telu perkara, imma an yumita anakalane nyenta mateni sapa Allah, imma an yumita anakalane nyenta mati akan sapa Allah hu ing man fi syababihi ing dalam nome man, fi syababihi ing dalam waktu nome wong, fi syababihi ing dalam waktu nome wong,
au buqi'ahu au yuqi'ana au yuqi'a atawa nyenta nganggoaken au yuqi'a atawa nyenta nganggoaken sapa Allah hu ing man firrosatiki ing dalem kampunge wong bodoh firrosatiki ing dalem kampunge wong bodoh au yabtalia atawa bakal nyoba sapa Allah au yabtalia atawa bakal nyoba sapa Allah hu ing man bi khidmati sultani kalawan ngeladeni raja bi khidmati sultani kalawan ngeladeni raja famahma maka sumangsane anak sapa talibul ilmi wong kang nuntut ilmu iku auraa waro sapa talibul ilmu iku auraa luwih waro kana ana sapa talibul ilmi wong kang nuntut ilmu iku auraa luwih waro kana maka ana apa ilmuhu ilmuwe talibul ilmi iku anfa'alwi manfaat wa ta'allumu lan ngaji lahu kadwe talibul ilmi aisaro kang leuwih gampang aisaro leuwih gampang wa fawaiduhu lan utawi pira-pira faedahe ilmu iku aksaru luwih akeh wa minal waro ilan iku tetep saking sebagiane waro an yataharroza utawi nyentang raksa sapa talibul ilmi anisibai saking war wa kasrotin naumi lan akehe turu wa kasrotil kalami lan akehe ngomong fima ing dalam perkara layan fa'u kang ora manfaati opo ma wa an tariza lan nyentang raksa sapa talibul ilmi an akli ta'ami suki saking mangan pasar an akli ta'ami suki saking mangan panganan pasar in amkana lamun kongan opo ngeraksa opo waro in amkana lamun kongan opo waro li anna ta'ama suki karena setuhune panganan pasar iku akrobu leuwih parek ilan najasati maring najis wal khabasati lan kotor wa ba'du lan leuwih adoh an zikrillahi saking eling maring Allah wa aqrabu lan leuwih parek ilal ghaflati maring lali wali anna absharul fuqara'i lan karena setuhune pira-pira peningale wong fakir wali anna absharul fuqara'i lan karena setuhune pira-pira peningale wong fakir iku taqo utumiba apa absor alaihi ngatasé panganan pasar.
walayak diruna lan ora kuasa sapa fuqara walayak diruna lan ora kuasa apa atau kan walayak dirulan lan ora pada kuasa sapa fuqara ala syira ing atase tuku ala syira ing atase tuku minhu saking panganan fayata'ad dauna maka pada larang sapa fuqara fayata'adzauna maka pada tanpa lara sapa fuqara bidzalika kalawan mengkon-mengkono absor fatadhabu maka ilang opo barokatuhu barokahe pasar wahukia lan den ceritakan anal imama asyaikhul jalila setuhune al imam asyaikh al jalil Muhammad bin al Fadli rupane Muhammad bin Fadl rahimahullahu taala iku kana ana sopo imam Muhammad bin Fadl fi hali ta'alumihi ing dalam tingkah ngaji Syekh Muhammad iku layak pulu ora mangan sopo Syekh Muhammad bin Fadl min ta'ami suki saking panganan pasar wa kanalan ana sopo abuhu bapake Syekh Muhammad iku yaskunu manggon sopo abuhu firrustaqi ing dalam kampung wa yuhayyu lan nyediaaken sopo abuhu wa yuhayyu lan nyediaaken sopo abuhu ta'amahu ing panganane Syekh Muhammad wa yadkhululan mancing sapa abuhu ilahi maring Syekh Muhammad yaumal jumu'ati ing dalam dina Jumat faro amakan ningali sapa abuhu fi baiti benihi ing dalam rumah anak abihi khubza suki ing roti pasar yauman ing dalam siji dina falam yukallim maka orang ngomong sapa abuhu hu ing Syekh Muhammad falam yukallim maka orang ngomong sapa abuhu hu ing Syekh Muhammad sahiton hale bendu alaihi ing atase Syekh Muhammad fa'tadzaro maka nyuwun ngapura fa'tadzaro maka nyuwun pangapura sapa Syekh sapa ibnuhu anak lanange abuhu faqala maka dawuh sapa Syekh Muhammad Mashtaroitu ora tuku isun hu ing pasar ana utawi isun ana tegese isun gitu bela ana tegese isun walam ardo lan ora rinto isun walam ardo lan ora rinto isun bihi kalawan pasar walakin ahdoro lan tetapine nekaaken hu ing pasar sapa syariki batur isun sapa syariki konco isun faqala maka dawuh sapa abuhu bapae Syekh Muhammad laukunta lamun anasira iku tahtatu ngati-ngati iku tahtatu ati-ati sira wa tatawarra'u lan waro atau wiroi wa tatawarra'u lan waro sira lam yahtari maka ora wani tarinya
lam yajtari maka ora wani sira syariku ulang salah lam yajtari maka ora wani sopo syarikuka batur sira bidzalika kalawan mengkono-mengkono roti pasar wahakazalan ikilah kaya mengkono-mengkono cerita kanu ana sopo ulama iku yatawarrauna pada waro sopo ulama falidzalika maka mari mengkono-mengkono waro wufiku den paringi pitulung sopo ulama lil ilmi maring ilmu wan nasrilan jembar ilmu lan gelar ilmu hatta bakia sehingga tetap ismuhum arane ulama ila yaumil kiamati maring tumeka maring dina kiamat ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat wa wasolan wasiat sapa fakihun ke fakih min zuhadil fuqaha'i saking leuwih zuhude ulama fikih talibal ilmi ing wong kang nuntut ilmu alaika tetepna ing atase sira anta taharroza ing nyentang raksa sira anil ghibati saking ghibah wa an mujalasatil mikthari lan saking lelungguhan wong kang akeh omonge wa an mujalasatil mikthari lan lelungguhan maring wong kang akeh ngomong waqala landa usopo impaki inaman setuhne wong iku yukthiru ngakehaken sapa man al kalama ing ngomong yasriku maka nyolong sapa man umruka ing umure sira wa yudai ulan nyia-nyiaaken sapa wong auqatika ing pira-pira waktune sira wa minal waru'ilan iku setengah saking warok wa minal waru'ilan iku setengah saking warok an yaj taniba utawi nyentang ngadohi tolibul ilmi an yaj taniba utawi nyentang ngadohi sapa tolibul ilmi min ahlil fasadi saking ahli kerusakan min ahlil fasadi saking ahli kerusakan wal ma'asilan ahli maksiat wa ta'tili lan pengangguran ahli leha-leha nganggur fa innal mujawarota maka setuhune tetanggaan lan setuhune bergaul tetanggaan iku mu'athiratun ngelabeti membekas iku mu'athiratun melabeti akan membekas la mahalata hale mesti wa an yajlisalan nyenta lungguh wa an yajlisalan nyenta lungguh sopo tolibul ilmi mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat wa yakunalan ana sopo tolibul ilmi iku mustannan nindakaken bisunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam kalawan sunahe Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yaqtani malan nyentang ngerampas wa yaqtani malan nyentang rampas sapa talibul ilmi dakwata ahlil khairi ing doae ahli kebagusan
da'wata ahli khairi ing doae ahli kebagusan wa yataharrazalan nyenta ngraksa sapa thalibil ilmi an da'watul mazlumina saking doae wong kang den zolimi, wong kang den aniaya. Da'watal mazlumina ing apa salah an da'watil mazlumina saking doae piro-piro wong kang den aniaya. Wa hukiyalan den ceritakan anna rajulaini setuhune wong lanang loro iku khoroja pada metu sapa rajulaini fi talabil ilmi ing dalam nuntut ilmu lil ghurbati karena ngumbara wa kana lan ana sapa rajulaini iku syarikaini konco karone fil ilmi ing dalam ilmu. Faroja amaka balik sopo rojulaini ba'da sinina ing dalam sawise pirang-pirang tahun. Ba'da sinina ing dalam sawise piro-piro tahun ila baladihima maring desae rojulaini atau ila baladihima maring desae karone wakod fakuhanya fakuha maka teman-teman ahli fikih wakod fakuho lan teman-teman ahli fikih sopo ahaduhuma wakod fakuha lan teman-teman ahli fikih sopo ahaduhuma salah sijiye rojulaini walam yafkoh lan ora ahli fikih sopo al akharu kang lian fata amala maka ngangen sopo pukoha ul baldati piro-piro pukohai negara piro-piro ahli fikih negara wasa'alulan pada takon sopo pukoha an halihima saking tingkah rojulaini an halihima saking tingkah karone watakrorihima lan bulan balane rojul laini wajulusihima lan lumbuhe rojulaini faahbaru maka ngabarakan sopo pukoha anna julusal ladzi tegese anna julusal ladzi setuhune dodoke wong anna julusal ladzi setuhune lungguhe wong anna julusal ladzi setuhune lungguhe wong tafaqoha kang alim fikih sopo alladzi tafaqoha kang alim fikih sopo alladzi fi halit takrori ing dalam tingkah bulan baleni kana ana opo julus iku mustaqbilal kiblati madhab kiblat wal misri lan madhab negara Mesir alladzi husila kang den hasilaken opo al ilmu fihi ing dalam negara Mesir wal akharu lan utawi kang sejet iku kana ana sopo akhor
iku mustadbirul kiblati, iku mustadbirul kiblati ngungkuri kiblat. Nah ngungkuri membelakangi. Iku mustadbirul kiblati ngungkuri kiblat. Wa wajhulan utawi raye akhor, wa wajhulan utawi raye akhor iku ila ghairil misri maring liyane Mesir. Fatafaqo maka sepakat sopo al ulama wal fuqaha anal faqiha setune wong kang ahli fikih iku faquha ahli fikih sopo faqih. Anal faqiha setune ahli fikih iku faquha ahli fikih sopo faqih. Iku bibarokati istiqbalil kiblati kalawan sebab ulang salahnya bibarokatina ulah jadi khobar apa tos ayat khobarna iku faquhanya iku faquha ahli fikih sopo faqih bibarokati istiqbalil kiblati sebab barokahe ngadep kiblat. Jadi khobarna tosnya bibarokati istiqbalil kiblati sebab barokahe ngadep kiblat. Ilhuma karena utawi ngadep kiblat, ilhuma karena utawi ngadep iku asunatu sun fil julusi ing dalem lungguh ila indal darurati angin ing dalem nalikane darurat terpaksa. Wa bi barokati doa il muslimina lan sebab barokahe doane piro-piro wong Islam. Fa innal misra maka setune negara Mesir iku layahlu ora sepi opo negara Mesir anil ubadi saking piro-piro wong kang ahli ibadah wa ahlil khairi lan ahli kebagus. Fa zahiru maka utawi perkara kang zahir anna abidan setune wong kang ahli ibadah minal ubadi saking piro-piro wong ahli ibadah iku da'a doa sapa abid lahu maring faqih fil laili ing dalam waktu bengi. Fayan bagi maka seyogiane li talibil ilmi maring wong kang nuntut ilmu opo an la yatawahana nyenta ora gampang diulang. Fayan bagi maka sayubiane li talibil ilmi mari wong kang nuntut ilmu opo an la yatahawana nyenta ora gampangaken sapa talibul ilmi bil adabi kalawan adab wasunani lan pira-pira sun. Fa inna man maka stune wong tahawana kang gampangaken sapa man bil adabi kalawan adab tata krama hurima maka den aling-alingi sapa wong as-sunana ing pira-pira sunnah wa manan utawi sapane wong iku tahawana gampangaken sapa man bisunani kalawan sunnah hurima maka den alingi sapa man al faraidho ing pira-pira perkara kang fardhu. Waman lan utawi sapane wong iku tahawana gampangaken sapa man bil faraidi kalawan pira-pira perkara fardhu hurima den alingi sapa man al akhirata ing perkara akhirat. Wa ba'dhum lan utawi sebagiane ulama iku qala dawu sapa ba'dhum hadza utawi iki ba'dhum iku hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadza utawi ikinya diulang, hadza utawi iki ucapan gitunya. Hadza utawi iki ucapan iku hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
Wayang bagilan seyogyane apa an yuksiro nyentangakehaken sapa tolibil ilmi asolata ing salat wa yusolli lan nyenta salat sapa wa yusolli lan salat sapa tolibul ilmi salatal khosyiina ing salat dulang wa yusolli lan nyenta salat sapa tolibul ilmi salatal khosyiina kaya gitunya salatal khosyiina kaya salate pira-pira wong kang khusyuk salatal khosyiina kaya masdarnya nah maf'ul mutlak tapi ini salatal khosyiina kaya salate pira-pira wong kang khusyuk fa inna dzalika maka setune mengkono yuksiro sholata wa yusolliya sholatal khosyiina iku aunun nulungi lahu maring thaibul ilmi ala tahsili ing atase ngasilaken ilmu ala tahsili ing atase ngasilaken ilmu wa ta'alumilan belajar wa unsitu sa'ir diwae wa unsitu lan den baca akan syair isun li syaihi maring se al jalili az-zahidi al hujjaji najmiddin Umar bin Muhammadin an-Nasafi kun ananasira lil awamiri maring piro-piro pemerintah lil awamiri maring piro-piro pemerintah wan nawahilan piro-piro larangane Allah wan nawahilan piro-piro larangane Allah hafizon iku hafizon iku hafizon wong kang ngeraksa iku hafizon wong kang ngeraksa kang ngejaga wa ala sholati lan ing atase salat iku muwaziban wa ala sholati lan ing atase salat iku muwaziban nglanggengaken iku muwaziban wong kang nglanggengaken wa muhafizon lan wong kang ngeraksa waklub lan luruh nasira uluma syar'i ing piro-piro ilmu syara uluma syar'i ing piro-piro ilmu syara wajhad lan nemen-nemen nasira wasta'in lan amri pitulung sira wasta'in lan amri pitulung sira biuk thayyibati kalawan piro-piro amal bagus biuk thayyibati kalawan piro-piro amal bagus tafsir maka dari sira iku faqihan wong kang ahli fikih hafizon tur kang ngraksa wasalan jaluk nasira ilahaka ing pangerane sira wasalan jaluk nasira ilahaka ing pangerane sira hibzika ing ngeraksane hafalan sira hibzika ing ngraksa hafalane sira rogiban hale wong kang demen fi fadlihi ing dalam anugrahi Allah fi fadlihi ing dalam anugrahi Allah fallahu maka utawi Allah iku khairun lebih bagus apane ngeraksane fallahu maka utawi Allah iku khairun lebih bagus apane hafizon ngeraksane wa qala lan dawuh sapa Umar an-Nasafi nanu tadi Umar bin Muhammad an-Nasafi atiu manut nasira kabeh atiu anut nasira kabeh wajidu lan nemen-nemeni sira kabeh wala taksalulan aja malas sira kabeh wa antum lan utawi sira kabeh ila rabbihim maring ila rabbikum maring pangerane sira kabeh iku turjauna pada balik sira kabeh wala tahja'u
lan aja pada turu sira kabeh wala tahjaulan aja pada turu sira kabeh fakhiyarul waro maka utawi bagus-baguse menusa fakhiyarul waro maka utawi bagus-baguse menusa qolilan ing dalam mangsa kang setitik qolilan ing dalam mangsa kang setitik minalaili saking bengi mayah jauna iku mayah jauna pada turus sopo makhluk iku mayah jauna pada turus sopo makhluk mana mazaidahnya ente aya maknaan cuma penyambung ya, intonasi kali wayan bagilan seyugyane wayan bagilan seyogyane opo an yastashiba nyenta gawe sopo naon opo an yastashiba nyenta gawe sopo gawanya opo an yastashiba nyenta gawa sopo tolibul ilmi daftaron ing buku ala kuli halin ing atase saban-saban tingkah liutolia supaya mutolaah sopo tolibul ilmi huing buku liutolia supaya belajar atau mutolaah sopo tolibul ilmi huing buku wakilalan dan ucapakan man utawi sapane wong iku lam yakun ora ana iku lam yakun ora ana apa adaptaru buku fi diulang man utawi sapane wong iku lam yakun ora ana apa adaptaru buku iku fi kamihi ing dalem kelambi eman atau kantong eman fi kamihi ing dalem kantong eman lam yathbut maka ora tetep opo al hikmah fi qalbihi ing dalam atine wong tolibul ilmi fi qalbihi ing dalam atine man wayang bagilan seyogyane opo an yakuna nyenta ana fi daftari ing dalam buku opo bayadun putih maksudnya masih kosong apa bayadun kok kosong baso buku masih kosong wayas tashiba lan nyenta gawa sopo tolibul ilmi almihbarota ing wadah mangsi liak tuba supaya nulis sopo tolibul ilmi maing perkara sami'a kang rumu sopo tolibul ilmi maing ilmu gitunya sami akan ngerungu sopo tolibul ilmi wa qad zakarna lan teman-teman nutur isun hadisa Hilali bin Yasar ing ucapane Hilal bin Yasar abut wae Ustaz semutan bab waro bab naon tadi bab waro dulu selanjutnya pasal tentang waro ketika belajar ya. Ari waro teh menghindar segala sesuatu yang dilarang ya. Menghindari segala sesuatu yang dilarang, menjaga dirinya dari sesuatu yang dilarang, dari perkara haram, dari perkara syubhat. Nah hendaknya
bagi seorang yang menuntut ilmu itu tidak apa? Hendaklah waro gitu ya, hendaknya waro, hendaknya menjaga dirinya dari sesuatu yang haram dan subhat. Barang siapa yang hadis nabinya. Di sini ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man lam yatawarra fi ta'allumihi ibtalahu Allah taala bi ahadi thalathi asya'a. Kata Nabi Muhammad, barang siapa yang tidak waro di dalam waktu belajarnya, maka Allah akan mencobanya dengan 3 cobaan, dengan salah satu 3 cobaan. Yang pertama, ada kalanya dia dimatikan ketika masih muda, umurnya pendek. Dan yang kedua, ditempatkan di tengah-tengah orang bodoh. Maksud bodoh teh bodoh anu kamalinaan. Yang bodoh teh dalam arti bodoh bisa bodoh tidaknya, bodohnya tidak mau ngaji, ente nurut ya, bodoh dan tidak nurut itu nya, bodohnya ente nurut dan tidak dihormati ke orang bodoh gitu. Dan yang ketiga, akan diberikan cobaan, dia akan berkhidmat atau dia menjadi peladennya raja. Satu, jadi barang siapa yang tidak waro ketika belajarnya, maka akan diberikan bala. Salah satu dari 3 perkara. Yang pertama mati muda, yang kedua berada di lingkungan orang-orang yang bodoh, berijeng tidak ngaji dan tidak nurut, dan akan diberikan bala menjadi peladennya raja. Terus ini selanjutnya kata Nabi, apabila seorang penuntut ilmu ya, apabila penuntut ilmu itu warok di dalam menuntut ilmunya, maka ilmunya akan lebih manfaat ya. Maka ilmunya akan bermanfaat dan belajarnya akan dipermudah ya. Belajarnya akan dipermudah dan untuk mendapatkan faedah itu akan banyak ya. Jadi apabila seorang penuntut ilmu itu warok, maka ilmunya bermanfaat dan belajarnya akan diberikan kemudahan dan akan diberikan banyak kemanfaatan faedah. Dan sebagian dari sikap waro adalah menjaga dari kenyang ya, dari sifat waro itu menghindar dari kenyang yang berlebihan, kamangkaraan. Maksud kenyang di sini bisa 2 pengertian, sekali makan kenyang atau beki makan sehari berulang-ulang kan gitu. Jadi ya, paham? Jadi kenyang di sini kalau makan kenyang walaupun jarak ke makan lagi lama, atau kenyang di sini sering makan itu ya. Nah, untuk tidak sering
Salah satu dari sikap waro itu kalau makan tidak terlalu kenyang atau tidak sering makan ketika menuntut ilmu, dan tidak banyak tidur, dan juga tidak banyak ngomong yang tidak bermanfaat. Jadi sikap waro itu tidak banyak makan, tidak banyak tidur, tidak banyak ngomong yang tidak bermanfaat, dan menjaga dari makanan pasar. Seluruh makanan di pasar KB. Lah nama zaman ayeuna mah nu penting barang pasar tapi halal. Uangnya halal, bendanya haram, bendanya halal, ya, uangnya halal, barangnya halal, transaksinya sah, sudah begitu aja, ya. Susah, imam penuntut ilmu. Aduh, calo pasar. Terus selanjutnya ini masih bidalik. Dan sebagian dari waro adalah menjauhi dari ahli berbuat kerusakan, ya, tidak bergaul dengan orang yang ahli berbuat kerusakan, tidak bergaul dengan ahli maksiat, dan tidak bergaul dengan pengangguran. Pengangguran di sini orang yang tidak bekerja atau orang yang malas belajar, orang yang kedul dalam belajar karena kebawa kedul, karena berteman, ya, karena dalam pergaulan itu akan saling memberikan bekas. Apakah kita akan terbawa kedul atau dia yang akan terbawa rajin, tarik menarik gitu. Terus dan selanjutnya hendaklah di dalam ketika duduk belajar itu menghadap kiblat. Karena menghadap kiblat adalah sunnah. Jadi lamun kamu belajar hendaknya menghadap kiblat. Lamun ngapalkeun di rumah, ngapalkeunna ulah bari gagoleran guling ulah. Kenang kara, kenang kuban. Bisa duduknya, duduk lamun ketika menghafal dan menghadap kiblat. Dan menghadap pusat ilmu boleh. Misalkan tadi teh menghadap Mesir, bolehnya menghadap kota yang penuh banyak ulama atau banyak pelajar. Terus selanjutnya banyak meminta doa-doanya orang yang ahli kebaikan. Jadi lamun maneh belajar kerja di santri, datanglah ke tempat orang-orang soleh, minta didoakan supaya mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan supaya menjadi orang soleh. Minta didoakan, silaturahmi kepada ulama-ulama yang masih ada yang soleh. Pak Ustadz oke pernah punya pengalaman waktu dulu mondok tersalama malam Jumat dah libur sih ngaji. Jadi ujug-ujug Pak Ustadz dibawa ke guru Pak Ustadz
dibawa ku guru Pak Ustadz, dibawa ke Habib Syarif Muhammad bin Syarifuddin bin Yahya Ayibmu sesepuh Cirebon dulu, dibawa ke Kiai Adib ke Ayibmu, kemudian disodorkan ke Pak Kiai supaya didoakan, dan ketika itu langsung didoakan. Pengalaman. Selanjutnya, bagi orang yang menuntut ilmu itu banyak melakukan ibadah sunnah, ya. Ibadah sunnah, sering baca Quran, sering sholat malam, sering zikir, sering baca sholawat, sering berdoa, supaya dipermudahkan di dalam menuntut ilmu. Terus, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.